Siap. Terus itu ngadeg meneh. Set. Mbak Set saat ini sama Mangke. Oh, 2 lagu. Saya jadi. Sabar. Sabar nggih, Pak. Ya, Mbak Tatin ditawani Mbak Tatin. Sabar terus Saksowo, Magelang ya Magelang. Ya. Tenanan lho Pak iki aku. Ya. Ora ngapus-hapus. Ya, kunjung ngasuh. Bawa apa ki gebok asmara? Oh, Ibu Kasmara. Nyingkar nyingkur wiwit pamit nyingkar nyingkur Lampahan terus matulus natyan huk Ya. bawane sampun Minangkani saking pamulihipun Pak Edi Rianto saking Sadang pun dibawani Mbak Tatin ya. Monggo dilajengke Mbak Mami. Ya. Oh. Ayo Mbak Sati berdiri. Pak. Ajeng penyambutan iki lho Pak. Oh, Mangke. Pokoke nek ra Mangke. Penonton tanda-tanda lho niku Mbak Mami. Caketan sanjung
Kok dereng dilungke Pak. Alon-alon. Alah lagi. Ya. Cakepan sajane Wis kelakon. Yes. Wis matur nuwun no. Heeh, iki mau wis sekaligus wong loro, Mbak. Iki mamon kok dadak enteng sesuk lho. Kripik udang kripik telo sedang waton noto wandalan nggih. Nggih, matur nuwun. Heeh. Niki kan sak kepedangune pripun? Mudah kuningan ora goro-goro lho. Heeh. Ane sanese dipun kinakati wonten ing goro-goro nggih. Lakone tesih dawa niki nggih. Mbak Tatin matur nuwun nggih. Matur nuwun, Pak. Diapura lupute bapakne. Heeh. Suang-suang sukses dereke. Kok pamit simbah. Nah, yes kanca-kanca. Ya legano nutuke lakon. Heeh. Kok kurang prayoga ya seneng-seneng pancen ya nek dituruti ra nonteke ning karang ya isih sawetara lakone yo ditutuke sowan kondak napa duka ana lupute nyuwun pangapura ya. Manjat kurda sumapangga